sambungan coklat dak kolang kaleng krasa penak jaluk maneh iki gandeng apa gandrung manuke apa manuk puter mati tarungan Gandaria gantreng manuke apa ya mas ngisor gesek ana kelasane turu dhewe penak rasane Gandaria gandrung manuke apa plesir sore jongkate panyo naksir kowe ora ketemu coklat dak kolang kaleng krasa penak jaluk maneh iki gandeng apa gandrung manuke apa manuk jalak pencelokane ning wit salak manuk jalak cucuke kuning sing lanang galak sing wedok kering cao gledak aja gelek tangi maneh asik gandrung manuke apa manuk puter mati tarungan manuk puter mati tarungan kelung puter rambut sambungan coklat dak kolang kaleng krasa penak jaluk maneh lo huk ya bingung eleng sapa eleng bali ya maneng eleng ngono wong eleng ning alam donya rama ya mas ngisor gesek ana kelasane turu dewek penak rasane para kanca apa padha ngerti anu apa kowe arep kowe apa wis ngerti kowe mangko teges sing
iman kaping telu duwe tepa slira dadi wanita utama asik turi rawa olentang kembang kejanti iya iya kerendangan keleti sing eman maning ganes ramah lelo lelo melong melong kena kanggo tambah bingung asik ya mas ganes melong melong kena kanggo tambah bingung ana maneh modele wong kaliwiro najan tuwa nanging ora kurang rega kendhange ketipunge panggeronge melong-melong kena kanggo tambah bingung sapane sang guru katekana manungsa urip ning alam donya sarate sing sabar narimo eling uga eling lan waspada asik kenes ya mas oh malong kena